Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la qaula wala quwwata illa billah alil antim amma ba'du. Ora niku sagung ipang hormatan konjok pripun bawa wakiran sekalian ibu pintu Paranggono sagotra warga agung ingkang kula hormati. Dumateng para pini sepuh sesepuh miwah para pujangga para sarjana sudane budi sampun buntas ing kawruh ana ing pamalas lebda ing pitutur ingkang sampun pantes nami wahyune kasutapan tuhu kula bekteni. Dumateng Bapak Haji Ibu Hajah Romo Yai Bapak Ustad miwah para alim ulama kadang santriwan santriwati ngeraiten dalu swanding widya suci monggo dadi kiblating manembah sarta panuntun ing gesang ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Ibu pangemban desa satriyane negari Bapak perangkat dusun Ngasem desa Kecamatan Margomulyo wewengkon Bojonegoro ing mongko dadi pangayoman miwah songsong agung pandam ing kawula dasih tuhu berbudi bawalesana pantes ing panghormatan dumateng sagung para tamu undangan kakung putri sepuh miwahanem ingkang luhuring budi saiki bagya mulya dan kalihipun kadang-kadang kula sinoman kakung putri marga rukun ingkang kula ternani miwah para kadang-kadang saking paguyuban Sukolaras Ibu Paranggono ugi ingkang kula ternani. Amit pasang kaliwatapi sinabete lodoni dawaing tawang-tawang mugi tina bena siku dendo. Redene kula dinejer ngarsa sami miyak swasana. Hagempil kamadikan hati kula perbunden mboten ateges kula hangit cali tata trasira nggih karo kembandhawuh. Saking kemarin pun Bapak wakiran mari kedah kula njedri monggo pambiwara adicara pawiwahan prasaja rikalenggan siang menika. Pramila sadhepun ngaturaken rantaming adicara kesampun sinanggit. Kemareng monggo langkung wintan kalebet ngujuaken raos pangraos. Puja puji syukur ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kalenggan siang menika sampun nglimpahaken pinten-pinten rahmat, hidayah sarta inayahipun sehat jasmani rohani sehingga kalenggan siang menika antika sami saged rawuh makempal manunggal wonten ing sasana pahargyan saperlukan suran doa restu kalian Bapak wakilan Ibu Mintu anggenipun badhe netepi darmane sepuh ambiwarga ingkang putra Dyah Ayu Roro Manda Rahmadina kalian Mas Bagus Toto Adi S. Mugi barokah pangestu andika warpunden ingkang putra sanibet anggenipun nganciaken gebyur dateng samudrane bebrayan mugi dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah kebaing barokah sagung para pilenggah dan kalihipun sholawat serta salam monggo tetep kita njak ngarsa dalem junjungan Nabi Agung aniki panjenenganipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tenggo-tenggo sahabatipun tato pitulunganipun bintang wonten yaumul kiamah amin. Para enggah para punden tamu undangan kula namung saged ngaturaken sugeng rawuh katuran pinalak kanthi mirugan kasut berkahipun nenggong atau titi purnaning pahargyan prasaja kalenggan siang menika menggah runtut ing adicara awas tunggatur pambuka kalajengan mijil sekar kedapton ya Sang Dyah Ayu Roro Manda Rahmadina dipun kanthi Rama Ibu dipun dherekaken para kadang pagerayu pager bagus nyuwanaken buka jenar bedol sekarati Moncowarni ditilaksana ndungkap wahyane mangsa kala dauping kang putra teman desaribit pancing wonten sangandhaping Tarupagung ditilaksana sampun lenggah jajar wonten ing sasana rinancang dipun wonten waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang sarya panjenenganipun Bapak Surata mangke. Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an dipun wonten kerobongan jangkep paripurna kerobongan mangke dipun lajengaken foto kula warga agung
karana kalenggan menika mboten wonten upatara lung tinampen karana mboten wonten upatara lung tinampen mangke cekap atur pambagyarja pariwarna atur pambagyarja sampun kawis tinggal goreh ronggeh lenggahipun termanten kirap angka setunggal kirap angka kalih purnaning upatara kalenggan menika mangke tandha yekti sampun purna waosan doa penganten para bunden runtut ingkang cicara ingkang sinanggit apabila wonten duna tungkap cecer cicir kirang trep anggen kula ngaturaken lumampahing pahargyan prasaja ring kalenggan siang menika kula namung tadhah watur nyuwun lumunturing samudra pangasama agung.